ngapunten Pak. Kula dereng mangan ket wingi. Kula njaluk dhuwit sithik nggo tuku sego. Kowe urung mangan. Aku ya urung padha. Tapi apa ning kene iki? Mergawe-mergawe ya kono ya kenek lah. Kene mergawe kok malah mbok jaluki dhuwit ae. Mergawe apa kono malah ngelek jalan iki lho. Minggir. Asane kene. Gacekane wong sugih njaluk dhuwit sithik nggo tuku sego. Malah koyo ngono omongane gacekane. Nggih Pak, ngapuntene nek ngono. Sono ae ngelek jalan. Kasih becaca. Dadi ora duwe. Ini karepe njaluk duwe wis golek gawean kloro-loro ya ranto. Malah curun wong ngene. Yo, nasib ati wong ngene. Gacekane wong sugih wae jaluki ngono malah nganu. Malah jongkrokno wong. Apa kuwi? Wah, yo iki rezeki. Salahe wong sugih jaluk sithik ae malah jongkrokno wong. Dompete Pak, gondole.